Apa kon mikir lek aku ya duwe dhuwit? Aku ya gak duwe dhuwit. Sampel arek iki. Cara awak dhewe iki dulur ketok kunir. Paribasan. Paribasane Ibarat dudu itimur. Itim. Kok timur iki apa sih? Ibarat ambek itimur. Tak cocok. Ngono. Dulur ketok Kunir. sing ngetok sapa kunire nandur nang ndi. Paribasane wong ngono kok tuwek biyane nek ngomong ngono. Kenek apa kok paribasan? Kok gak tebu basan? Utawa duren basan? Utawa timun basan? Kenapa kok pari? Iya kok apa ya biyane? Ya napa Pak Ding? Kok pari apa ya? Lho kok paribasan ya? Kon kok takok aku, lah aku takok sapa?